diombe sik kan ketok hidup itu indah. Santai. Ngombe kopi tok wis kaya ganti beban urip iki. Nyantai tengok-tengok ngene. Ngenteni apa iki? Allah mbuh. Apa sing genteni? Sembarang. Sabote, sabote. Sabote kan. Ayae. Wong apa iki? Enak rek kopi ae nang mburi. Kene kopi ben gak gelu. Teman-teman sik kene. Mumet ta dagangan jake ta. Ya apa kene pedagang ya. Kene kopi sik empane kok mumet ta. Tapi narik wong ngairan doyak ya leran padha ya. Kene tak sedih. Gangesane belas perabotan seken diutang tahun-tahunan. Dombe sik kopine ben gak gelu, empane gelu ngono. Iya. Iki mau ya ngono. Iya ta? Wah nek wong e takon dagangan takon pilih-pilih tak tinggal mlebu narik ngene sutre ta. Aku metu kok ora tarik tibake wong gendeng. Mosane wong 87. Landane yo ngurat mari kabeh ngisor keto wabuan kok. Salah, ya pantesan kok kopine iki dombe sik. Lah iya Pak. Santai-santai kene. Umum kan? Umum piye? Gak nyonya kok Mas. Masuk angin. Enggak. Wis nunggu-nunggu kene sik, piye? Piye awakmu dhewe yo ndutang aku lah kae Magicom ndek ngenane 50.000 rong besar wah awakmu ya. Apa gelem tak cicil to? Itu sendak kon niku golek ya ngelerang kon. Mosok aku ini tak cicil ndak. Goro. Utang kepiro sih? 50 Nyo tak lunasi. Wah, 50 kok. gendeng wae mah kau. Lho, lah apa ki mo? Wis pokoke aku mau mbok lunasi ngawur aku ya. Sik ta, koni utangno panci, Magicom, dilunasi gak gelem. Tak lunasi. Gagah kamu aku. Ora usah dipaksa-paksa aku mbok lunasi mo. Lah piye to? Wis gagah wis. Utang 50 Alah mo aku mau mbok lunasi. Oh lah goblok wong iki, wong utangno bekakas kok dibayar gak gelem. Wis piye iki? Wis pokoke mo aku mbok lunasi mo. Lah mu piye? Lah saiki nek mbok lunasi ya. Lah yo rene sing tak tarik lah aku kreditan ya. Hari iki diguyu wong ditakoki wong. Nanti bos. Kan arek tak ogah lho kaya lolo riwari tak tarik. Wis mo. Gah. Tak lunasi. Alah mo dipaksa gah ya gah aku. Aku sih mau aku utang tak lunasi kok. Mo domenge mo ya mo. Aku ngono. Lah nek lunas ya domenge aku liwat kene ora nek sing tak tarik. Kon niku liyane kono to. Yo gang trae aku darah kene. Lah nek tak tarik liwat kene kaya wong goblok kaya wong ilang. Piye awakmu? Mo. Alah mo domenge mo demek-demek ngono kuwi. Tenan aku ora wani aku nopo. Domenge ora tak tarik. Wis ngene sambok nganu lunas-lunasi. Kamu tak sogok wis aja dilunasi mo aku tenan. Aku domere sing tak tarik ning kene aku sedih malah. Ya tak tahu rasa duwe rasa temen lunasi sok ben-ben. Ya aku ora nek sing tak tarik ning kene sedih ngawurmu. Kene tukang kredit ya. Kopi niku. Ya tak kopi aja dipaksane tak ngono tak sogok lah. Ya. Matur suwun. Ya tak keling-keling sih ya. Sedih aku malah lunasi wong. Cara diutak. Kene kreditan dilunasi aku ya riwari sing tak tarik. Kaya wong ilang. Oh lah kayak panggilan alam ya. Mbayang sik, Bos. Oh alah bakul capopo utang dilunasi gak gelem, kopi-kopi dentekno. Tapi lumayan lah gak apa-apa utang dilunasi gak gelem aku disokote 10.000. Lumayan nek tambahan ngopi neh. Oh bakul edan.